Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tania toh? Halo, jek kelingan aku berarti iki. Pepek nomorku jek mbok simpen. Yo isik no. Sik, piye Mas? Piye apane? Wis ganteng belum? Urung. Lah, kok durung ki lho? Lah terah kok citakane wis elek kon ganteng piye yo ora iso. Masya Allah Mas, sampeyan apa gak ngerti sing jenenge Secincare to Mas Apa wi film kartun? Berarti panu sing ndek boyokmu ki jek. Yo isik malah tambah akeh. Masya Allah, sikilmu ya jek rangen. Isik. Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. Malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman.